Belum. Lek sampean uceki bathoke kae baru ketemu kelopone kambil li. Kambil kuwi hakikat. Lek kambil tok, apa wis iso ngrasakne sampean? Engko sik lek pengen ngrasakne santen piye? Diparut. Ha ta? Diparut terus diperes diwehi banyu ping lagek temu santen. Nih santen kuwi padha karo makrifat. Klopo satu kesatuan ten niku. Apa iso langsung jimuk santen lek gak doncek dhisik kon jaba? Kan ndak bisa. Berarti bagaimana? Yaitu prosesnya. Itu satu paket ibarate klopo sampean lek pengen ngrasakne santen kudu apa? Kulite dhisik diguwak sepete, ha ta, bar ngono diguwak bathoke, bar ngono ketemu klopo, lagek diparut baru lagek iso ketemu sing jenenge santen. Ya kuwi lha kuwi lek sempurna papat, aja dipisah-pisah. Lah terus orang terus nglakoni syariat ya monggo kersa, itu kan berarti sendiri-sendiri. Nggih ta? Nek jenengan bersyariat tok cukup ya monggo terserah. Nggih ta? Tapi lek kembali lagi lek sampean pengen sempurna ajarane Rasulullah, ha ta? Ajarane penerus-penerus sahabat, wali-wali, tabiin tabiin, tabiin tabiin tabiin, wali-wali ulang, ya seperti itu. Satu paket itu. Lah makanya kenapa sekarang secara Islam sekarang kan secara kuantitas banyak, banyak mboten? Di mana-mana Eropa saiki wakeh orang memeluk Islam, gitu. Sampai Amerika Latin, sampai dengan sekarang masih nomor dua lah gampang ini. Yang pertama kan masih Kristen gitu di dunia populasi. Tapi paling tidak Kristen sudah berkurang, wis hampir sama. Saya bayang kenapa secara kualitas kok gak koyo wong dhisik secara keimanannya. Karena mayoritas orang Islam sing dipelajari syariat mawon, kulite. Nggih mboten? Wis puas dengan kulit, wis puas. Rumangsane ibadahnya wis sempurna. Makanya beda organisasi, beda gendera tukaran. Nggih mboten? Tukaran. Perang. Indonesia sendiri juga gitu. Padahal mayoritas, gitu. Padahal sing jadi pimpinan yo Islam kabeh, yo kaji bolak-balik. Nggih mboten? Nah, kenapa kok Indonesia ome gemah lipah roh jinawi ayem tentrem dan sumber dayane, sumber daya SD apa? Sumber daya alami lo berlimpah-limpah. Tapi rakyatnya kaya ngene iki mergo nyapa? Pimpinannya kan? Pimpinannya piye? Islamnya sempurna mboten karek-karek ngono. Nggih ta? Kita tidak menjelek-jelekan, kita kan melihat, nggih ta? Seperti itu. Ya sholat. Ya sholat lima waktu. Ya tahajud. Ya haji, ya umroh bolak-balik. Ya seneng wewe, teman, seneng sedekah. Lah tapi kenapa? Lek babakan korupsi dan lain-lain seneng, ada? Ya karena yang dipelajari masih kulit syariat. Padahal kalau MBG ngene, dadine ngene, duit 15 medhun nang nggone siswa temune 7.000 5.000. Padahal sing kaya sing duwe dapur ya kiai, gak usah kiai. Gampangane ya kaji ya. Ya lucu mboten dipikir. Makanya di situ karena apa? Ya baliknya ya piye? Sing dipelajari itu. Insya Allah lek empat-empatnya dikerjakan, wani korupsi? Enggak berani. Makanya sholatnya nggak akan bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar karena apa? Ya sik kulit kon iso pethuk piye? Nggih ta? Sik kulit. Makanya kembali lagi ke sini ya seperti itu. Sama lek pengen sempurna. Lek sampean roh ngene iki salah, ngene iki ngerugekne wong liya. Umpama ngene iki aku dadi kono, penak gak? Oh, gak penak ya jangan merugikan orang lain. Lek sampean belajar syariat tok, syarak tok, fikih, gampang ngakali mboten? Yang jajal. Gampang ngakali. Contoh korban. Wedhus korbane 40 lagi siji misalnya ya. Nggih ta? Selama satu tahun kan ngono ta, engko dihitung sampai setahun, lalu lagi di 40 zakate si sebelum zakat jatuh satu tahun didol mboten? Lek wong pinter. Wah, ndang tak doli dhisik apa? Ben gak zakat. Ngono ta? Lek wong pinter kan ngoten niku. Nggih mboten ngakali mboten? Ngakali.